Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa barik wassallim ajma'in katsiran katsira. Wa qala ta'ala qul huwal qadiru ala ayyab'asa 'alaikum 'adaban fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din undur kaifa nusariful ayati la'allahum yafqahun. Sedanten sebuah bini sebuah ingkang kinabekten sedanten para jamaah hadirin bapak-bapak kang mas ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih kita lajengaken maos melih nanti kita awiti wasilah umul kitab liridai ta'ala wasyad wali syafana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala khari hadiniyat al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih monggo disambi santai mawon nggih. Dadi nek nganti santai insyaallah nggih acara intine masuk nggih acara untune ya masuk sing enak tenan nggih. Dadi pikiran niku santai mawon. Nggih agama niki dibuat seneng. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu. Wong niku nek wis entuk anugerah napa fadhole saka Gusti Allah niku seneng nggih. Lah fadhol niku kanugrahan saking Gusti Allah. Benten kalih rahmat. Nek rahmat niku kasih sayang. Nggih kasih sayang. Tapi fadhol niku bentuk pemberian yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe teng alam donya niku diberi hal yang istimewa, teristimewa. Wingi kula aturaken dalam inti istimewane fadhole Gusti Allah teng diri kita sujud. Lah sujud niki mligi wakil saking agama. Pramila pemberian yang terhebat dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita fadhol niku kita diparingi agama. Nanti dalam bab lain niku sing jeneng agama niku berupa tuntunan. Kenapa tuntunan? Niku mengke kula tak aturaken tuntunan sangka Gusti Allah. Tuntunan niku bahasamu ya tuntunan yes go cekelan urip ngoten to. Tapi nanti kita bahas sing rada luwih jero mleh. Ning karo santai, dadi mikir karo ngombe engko metu ilhame. Idene metu nggih. Bon niki kula ilmune niki rada jero sithik cuman mungkin jenengan belajar pahami nggih. Kula wasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Anwaru. Ya Anwar ya neng kene lalane jenengmu ki apike ram bola-bali tak sebut wae. Ya wis jan jos liyane rapate kesebut sing kene Tomo ya rapate kesebut. Anwar wae bahasane hikam niku kan Anwar ngono iki. Ya ora apa-apa kondang. Ning kudune ya bersinar wong jeneng Anwar ora bersinar ya. Sinar bathe. Burak. Wah, saya buruk lho jaran buruk. Dadi Anwar niku beberapa nur. Dadi jamaeng saking nur nggih. Nur niku cahaya, nek Anwar niku pirang-pirang cahaya. Dadi ku cahayane akeh. Mulane kudu nyinari. Engko awas ya nek nganti niki ibarate burek iki kahanan protesan. Ganti jenengmu ganti ngene. Ora jumbo. Lah sing arep ngrup iki kahanan ku jenengmu ganti ngono ya. Titeno napa kae? Salah kok jenenge Anwar sih. Wis kenek terus. Wah kejem kowe ya. Rasa kuning merah dadi.
Ganti provokator. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Al Anwarun nggih. Ya wis Anwar wis ora apa-apa. Ya siap ya. Siap. Al Anwaru utawi ngene to niki. Gitu iki. Ngene iki. Ya bismillah. An anwaru utawi pira-pira nur cahaya iku matiyal qalbi kulubi dadi kendaraane ati wal asrori lan sir. Anwarul qalbi anwarul imani utawi nure iman wal yakinen yakin iku mati mutoya dadi kendaraan loro karone hamilatal asrori kang nggawa sir hamilatal asroril kulubi kang nggawa sire ati ila hadrati alamil ghuyubi maring ngersane zat kang ngerteni barang gaib watil kahia lan utawi mengkono la anwar alwaridatu kang berlaku almakuratu kang kuntinutur anuru utawi nur iku jundul kolbi dadi pasukane ati kama anandul mata kaya dene sak temene kegelapan iku jundu nafsi dadi tentarane nafsu faida roda makari kalane ngersake sapa Allah ayan sura yen to nulungi sapa Allah abdahu ing kawulane amadda moko netepake sapa Allah hu ing man bijunudil anwari kelawan pira-pira tentarane utawa pasukane nur wa qata'a lan mutus sapa Allah inda mada didulmi ing sandinge berlakune kegelapan wal akyari lan bujukan. Dadi ngeten nggih. Nur niku nur ya saiki tak bahas masalah nur cahaya. Nur niku dadi kendaraane ati lan sir. Sir niku luwih jero timbang ati. Jadi nek kendaraan jasadmu ku ya mobil nyarah ya sesuai dengan tingkatannya masing-masing. Kowe nek sing nggawa Vespa, nek sing nggawa Supra, ya nek sing nggawa Alphard lah kasane ngoten niku. Niku kendaraane raga. Lah kendaraane ati niku anwarul iman wal yakin. Ya kuwi nur iman karo keyakinan. Saniki dibahas nggih masalah nur keyakinan karo iman. Lah ngeten. Jadi termasuk dibandingkan melih sik jenenge nur niku pasukane ati. Kaya dene kegelapan niku pasukane nafsu. Jadi teng awakmu kuwi enek dua sisi, enek nur ya enek zulmat. Jadi nur niku mengke sing ngontrol dadi kendaraan iman karo yakin. Lah zulmat kegelapan iku kendaraane hawa nafsu. Pun ngoten nggih. Dadi lah nalikane pun Gusti Allah Subhanahu wa taala nulung hambane. Ketika Allah Subhanahu wa taala menginginkan seseorang itu ditolong, maka Allah Subhanahu wa taala menetapkan dalam dirinya pasukan-pasukan cahaya. Dan Allah Subhanahu wa taala memutuskan dalam dirinya kegelapan dan napa tipu daya. Jadi sampean kena tengeri, nek aku ki ditulung karo Gusti Allah, awakku kuwi berselimut dengan cahaya. Pramila ngeten, wingi wonten ing bab akhir, mengke teng bab akhir niki, mate rung akhir ning tak lumpatke teko mburi. Ngeten nggih. Menungso niku lak bola-bali ya, sakbare sampean kuwi cedhak karo Gusti Allah sing jenenge ibadah. Niku mengke lak metu nyang alam dunya, nyang dunia lagi. Ya selang kasare ngene, sampean bar iki ngaji. Bar ngaji engko mulih ketemu keluargamu ya kuwi donya meneh. Jadi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan an akhruja ila dunya. Umirtu an akhruja ila dunya. Aku ki diperintah dipeksa kon metu nyang donya, nyang dengan keadaan dunia. Wa idan askuni bi iswatil anwari. Mula Gusti, nek kula mengke terpaksane ya bali nyang donya meneh, mugi panjenengan tutupi kula, selimuti kula kanthi selimut cahaya. Dadi ngeten, niki sampean ngaji, koyok-koyok sik ya. Sampean niku cedhak karo Gusti Allah.
Amaliyah agama. Sampeyan salat, sampeyan poso, sampeyan sedekah ngaji, maca Quran. Iku cedhak karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ning bare niku sampeyan ketika keluar dari hal tersebut mesti mlebumu utawa metumu. Mlebu apa metu? Metu ya. Metu nyang donya. Tur ketoke mengke sampeyan niku suwene karo Gusti Allah karo suwene karo donya suwe ndi? Ya genah. Jawabane genah isan. Ngombe sik. Tetep suwe awake dhewe karo donya. Ketika awake dhewe niki luwih suwe karo donya, potensi kita niku terbujuk rayu, tergoda oleh dunia niku lah ya dhuwur banget lho modele kowe ya. Ayo ya. Wong rai-rai donya ngene kan ketika ada dunia pasti tergiur. Lah awake dhewe ngeten mawon. Ketika kita dari forum pengajian seperti ini. Nanti sampean yang cakruk, pembicaraan sampean niku ijik ngaji kamu tuh wonten mriku apa? Mancing. Mancing nah. Ya sesuai dengan kelangenane masing-masing. Lah itu kita keluar dari kalangan majelis Gusti Allah ketika masuk dunia. Itu pun kita niku gampang banget terbujuk rayu dengan dunia. Lah milanipun kudu ndonga ngene, Gusti nek terpaksani kula niku jenengan perintahkan untuk keluar dari engkau dan masuk ke dunia, maka selimutlah diriku dengan selimut cahaya. Lah cahaya niku apa? Cahaya niku sifate menerangi. Jadi sampean niku bar ngaji, bar salat, bar maca Quran, amaliyah agama dekat dengan Allah, yang engkau bawa ke dunia adalah cahaya. Minimal cahaya itu iso mbentengi kowe sik ngono tok. Iso mbentengi sampean sik. Sehingga tengere tiyang niku nek dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dia dilindungi dengan cahaya ilahi. Jadi amaliyah ilmu-ilmu yang dia serap ketika dia masuk ke dunia itu akan membentengi dia dari bujuk rayu dan tipu daya dunia. Ya dunia iki apa wae, keluargamu ya donya, mancingmu ya donya, tegalmu ya donya, cakrukmu ya donya. Wis kabeh pekerjaanmu itu adalah dunia. Teman-temanmu ya donya kabeh. Lah nek wong niku berselimut cahaya, dia akan minimal terbentengi. Sehingga sampean masuk ke dunia tersebut tidak tertipu dengan bujuk rayu dunia. Bahkan ketika nek nure sampean niku kandel, ora gur membentengi, bahkan akan menyinari. Jadi sampean mensuasanakan mereka sing piye ora sadar, sing dhek mendem, sing dhek mlutah, gara-gara sampean jadi sadar. Niku maksude wong sing piyambakipun nalikanipun sareng karo Gusti Allah dipaksa untuk masuk dunia berselimut dengan cahaya. Dong nggih. Nah, ngoten. Udang ya. Jadi minimal ngono. Ngeten. Terus saniki ngeten, yang namanya nur ki modele ngoten niku Pak ya. Dadi aja sampean niku memahami nur ilahi niku seprene niku rung do iso. Ya to. Memahami nur ilahi niku sangger sampean niku salat, raine tambah mencorong. Bola-bali aku ngomong nek guseng ya tetep guseng Kang. Wong jenenge Anwar ya nggu. Iya. Lah ya mencorong sithik wae piye ngono lho, ora lho ya Ang ya. Lah gitu nggih. Dadi itu ora sangka ibarate niku pasuryan mripat tapi ibaratipun pasuryan wajah kelihatan dari wajah anggota badan kita itu tidak. Nek sampean itu melihat umpama ada wali yang sampai dia itu bersinar, sampean niku lha niku wis jenenge niku wis jadab muka safa utawa kasaranipun karomah nggih. Karomah inti cahaya ngene. Tapi secara langsung niku kan biyen aku yo ora nemoni, Pak. Wong mbok kiai sing jarene wali gedhe kaya apa niku kula nate ibarate sowan niku kepanggih niku yo biasa. Ora ini terus murup. Oh iya ireng yo. Sing ireng yo panggah ireng, sing putih yo putih, ora kok terus ibarate napa niku mencorong yo gak, Pak. Nggih. Dadi biasa mawon. Cuma nanti ada cahaya wibawa sama tidak. Dadi enten nek wibawane dhuwur kadang awake dhewe niku ngeten sungkan napa nyawang. Gur ngateni ketok niku medeni kok medeni. Aurane niku wah ketok berwibawa. Enten sing ibarate aurane kasih sayang sehingga dipandang itu menyenangkan. Wah kok rasane nyawang niku duwame. Ngoten niku.
Itu maksudnya cahaya hati. Jadi nek wonge ya tetep ireng ya. Ireng. Lah saiki pomo disawang Pakne jenenge kiyae niku sansaya tuwel sansaya tambah mentes to. Nggih. Lah niku nek digagas secara kasat mata sampean niku nyawang sing enom karo sing tuwek seneng ndi? Apa meneh wedok ya? Ngoten niku. Apa meneh wedok. Nggih. Niku ngeten nggih. Ulama niku ketika muda sama tua niku disawang niku kewibawaannya sama sifat hirohnya kasih sayangnya niku tetap berpengaruh ke masa tua Pak. Enom niku arep hebat kaya apa disawang ya rada jebleh. Ya biasa ngono lho, biasa. Kok sampean nyawa aku niki biasa. Pemekasan neng ketemu ning dalan ayo Lik, ngoten iki iso. Iso wae ngoten niku. Nggih ta? Ngoten niku. Niku nek tuwek ngoten niku sampean kados nyawang Mbah Mun ngoten niku nggih. Kiai sepuh-sepuh ngoten niku. Ah mbok tuwa raine keriput dan sebagainya. Sampean sowan wae ngunduk-ngunduk ya gak? Wibawanya luar biasa. Niku sing jenenge Nur Ilahi. Sehingga Nur Ilahi niku ora sangka paraupan sing bagus utawa elek ora. Itu dari hati, jiwa. Sehingga jiwa yang membawa kedekatan dia kepada Allah, dia keluar ke dunia berselimut dengan cahaya, dia bisa membentengi diri dari tipu daya dunia dan bisa mensinari keadaan sekelilingnya. Mulane kanthi dhek, kanthi kiyambake niku wong do itu hidayah niku sing jenenge cahaya. Dong to niki. Ya ora kok mencorong raine. Ya sampean engko tingkatane dhewe-dhewe. Cahayamu sepiro bar ngaji hikam niku engko cahayamu sepiro. Ya kelip-kelip utawa mencorong. Kelip-kelip. Kelip-kelip jang ya. Isi kelip-kelip ya. Oh cuburak. Mana burak disumet neh ya. Lah minimal kan kita ku angfusakum balikum nar dulu. Minimal dari sisi apa yang kita kaji kedekatan kita kepada Allah nanti ke keluarga dulu. Keluarga. Sehingga sampean ngeten mawon lah. Dalam sisi kita ngaji tasawuf di sini, mben sampean nek budrekang saiki ya rada sabar. Mben sing ibarate biasane ndongkol saiki ya rada sareng, nggih to? Biasane mben niku nek mbanting niku mbanting keramik apa? Piring. Saiki ya piring ben piring beling saiki piring atom. Lah nek piring apa nih piring beling kan genah pecah. Nek piring atom ya mendat paling mendat. Nah, niku berarti saya peningkatan lah ngoten niku. Yang biasane sampean niku mulih saka Tegal ora gek wedang nesu saiki gelem gawe wedang dhewe. Engko mulih ora nek sego ya olah sarimi dhewe. Nek perlu marung mergane sing dodol ayu. Lihat ngono nek kacau. Wis kesempatan umarane sego ora usah olah Bu mboten napa-napa. Kita kok remen yo jebule mlayu mak kluntrung. Wis. Oh ngono kuwi ta kata dia. Yes sembuh. Ngoten nggih. Itu cahaya. Jadi ada sistem perubahan yang mana perubahan dari hal tersebut niku nanti keluarga ataupun orang di sekeliling kita niku melihat kita kalau tidak wibawa dia senang. Ngoten nggih. Niku cirine sampean sudah berselimut dengan cahaya. Ngoten nggih. Niku. Terus saniki tak ngomongke masalah niku wau kan ngeten bahwasanya nek sampean niku dikehendaki oleh Allah SWT untuk ditolong niku kita dikuasakan di dalam diri kita niku apa pasukan-pasukan cahaya. Ya niku aja mbaesake malaikat terus pokoknya pasukan cahaya ngoten niku. Dan Allah SWT memutuskan dari kegelapan dan tipu daya. Jadi uripmu niku wis ora peteng neh. Sing bangsane ngeslot judi mancing karemu lho kuwi ketok ya sembuh. Ya nek apik nek aku ya ra tunung. Sing kena mulih etuk nggawa iwak sing kena ya to, kena gelawuh ngono. Niku nggih. Segala bentuk kegelapan, dulmat niku hilang. Segala sifat-sifat ataupun kebiasaan buruk kita niku ilang sik. Dengan kita dekat kepada Allah. Lah terus dengan tipu daya dunia sampai ndak tergiur lagi. Nah, niku jenenge dulmati ngoten niku. Tipu daya dunia niku macam-macam Pak wong saking model HP niku apa ya sokeh ya to. Wis kaya slot apa nek SDSB usum ora? Wis ora usum ya.
Ya, terus apa kae jenenge apa jero pasang apa saham ya, Zekia. Kita ya mantan gitu ya. Alumni Zekia ya. Biasane kok nyegat ning ngarepan ngono kae nomor sik metu piro lah jamane Zekia cara aneh Pak wong nepi enek sorbet ringin ya ta jeglok godhong loro wah sik metu loro. Wis ya Allah wis ya. Engko enek kecelakaan ngoten niku sik ditulung ra wonge nomor plate piro. Oh ya wis terus ibarat digolek KTP nomere piro ngono ya etuk ya Allah. Nah, Gusti Allah adil. Iya, ngono ya cek sandale kok Gusti Allah jane wah. Wah iki pengaruh ngaji kabeh iki khairi basari minallah ngono saya Bu. Yo ya wis. Wong dikuasakan pasukan dulma tok senenge ra ukur. Ya Allah nggih nggih delalahnya Gusti Allah jek dituntun ya dituntun sadar ya alhamdulillah. Ngeten. Nek awake dhewe niku ciri khas tidak ditolong oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala melepaskan kita. Itu kita dikuasakan napa? Pasukan-pasukan kegelapan. Pasukan kegelapan niku napa? Ya wis iblis niku wae. Iblis niku membujuk tok, Pak. Cuman yang paling besar adalah nafsu dan perilaku kita. Lah awake dhewe ndek perilaku elek, didorong dengan hawa nafsu. Lah engko iblis niku gur karek ngompori tok. Dong ya. Dadi ora muncul kaya iblis kuwi awakmu dhewe. Iblis niku gara gur ngobosi tok. Nah, pun saniki ngoten nggih. Lah saniki tak terangaken masalah nur tauhid wal yakin. Jadi nek jenenge napa nggih? Nur niku adalah keyakinan tauhid dan keyakinan. Tauhid niku ya tauhid. Tauhid itu pengesaan terhadap Allah dan yakin itu keyakinan kita bahwasanya Tuhan kita hanya Allah. Pun saniki tak ilmu tak lumpatke nyang Mbauri. Yang besok tak sampaike meneh. Iki kula tak ngono nggih. Dadi ngeten. Seumpama Pak, seumpama sampean niku ditekoki. Dadi ngeten nggih ada dua. Biyen niku nek jenenge iman niku lah bertingkat-tingkat. Ketika Anda ditanya, "Wa bima arafta rabbak?" Kanthi apa sampean iki kenal pangeran? Niku bahasane kenal pangeran. Iman sing tahap pertama iku sampean kenal pangeran niku jaman biyen niku al-alam ya dulu alal khaliq. Jadi bangsane alam niku mutaghayyir wal mutaghayyir hadis wal hadis ya napa ya taju ilamu mudis. Alam niki berubah. Nek berubah niku napa niku berarti alam niku adalah perkara yang baru. Barang sing anyar teko sing eneke kuwi ageang wae mesti perlu enek sing ngenekke. Wa huwa Allah la kuwi Gusti Allah. Niku iman tingkat pertama. Sing sampean ki kenal karo Gusti Allah wae dadak ndelok kahanan. Utawa nek wong alam ngeten, kowe ngerti pangeran ki piye? Ya niku al-ba'ratu ya dulu alal ba'ir wa aksarul akdam ya dulu alal masir. Jadi ngeten, nek enek tletong ya mesti enek sapi sing bar nelek kan ngoten. Lah nek enten tlipak glamaang ya mesti eneng sing bar liwat. Yen donya iki ngono kuwi. Niki berarti kaya letong kaya tlipak glamaang, mesti eneng sing gawe. Berarti sampean ngerti karo Gusti Allah niku nganggo alam. Padahal alam niki asline gak ana. Niku berarti iman sampean isih mu'alik. Mu'alik niku napa? Ketergantungan. Kenal karo pangeran kanthi barang sing ora genah eksistensine. Nomor loro, sampean kenal karo Gusti Allah niku jarene enten falsafah. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Nek ora nek sing ngulang aku ya ora bakal ngerti pangeran. Berarti kudu enek sing ndudone, kudu enek sing ngulang kowe. Iku tingkatan kedua. Dadi kowe karo gurumu, karo mursyidmu, karo kiaimu, karo walimu, kowe terus ibarate kenal Gusti Allah. Terus takdimmu luar biasa. Salah apa bener? Ya, kusik. Iya toh? Kok nek ibarate miturut sing keri dhewe kedua hal ini salah kabeh. Iya. Lah terus piye Mas ngono?
Tingkatane nomor 3. Tingkatane nomor 3 niku ngeten. Ngeten nggih. Bima arafta rabbak. Niki sing tingkatan dhuwur dhewe Pak ya. Muga-muga sampean teko sing teko nomor keri dhewe. Muga-muga lho ya. Ya. Pengen teko ora? Iki tingkatan ma'rifat lho. Tenan iki tingkatan ma'rifat. Wis kalau nek hikam keri dhewe niki lah wis tingkatan pol-polan ilmu dhuwur niki. Bima arafta rabbak. Bima kelawan apa ta arafta ngerti sira rabbaka ing pangeran sira. Ola. Dadi ulama niki enten sing ngendikaken libadil arifin. Wong sebagiannya wong makrifat. Araftu rabbi bi rabbi. Walau la rabbi ma araftu rabbi. Aku kenal pangeran kuwi ya gara-gara pangeran. Nek ora gara-gara pangeran aku ya ora kenal pangeran. Iso mbok pahami ora? Iso burung? Burung ta? Burung. Tak saiki tak analogi. Iki ilmu dhuwur. Sampeyan duwe bapak, duwe ibu? Ada to? Ada. Wis wis sepene ngoten mawon. Lah niku kula tanglek, sampeyan niku ngeten nggih. Awake dhewe niku nalikanipun siyen jaman cilik niku mengetahui kenal itu bapak saya, itu ibu saya, itu pakai diberitahu orang lain apa ujug-ujug mesti terus ngerti. Langsung ngerti utawa sampean diomongi wong liya? Diomongi wong liya apa langsung ngerti, Jal? Cek cilikmu lho. Langsung ngerti to? Langsung ngerti. Ngopo kok kowe ngerti bapakmu kuwi mbokmu? Gara-gara siji mesti dek cilik kowe ditimang, anyak rada ngerti kowe digemblaki, anyak ngerti kowe rada dikudang, dikeloni, dipondong, diangkrong, ya ora? Nek turu dikeloni, nek umbelmu molor diucup, ya ora? Nek kowe cewek diwawiki, nggih. Terus gara-gara ngoten niku sampean ngerti niku bapak kuwi mbok ya ora. Nek ibarat sampean arep mlaku nyang geni ya geret ditulungi utawa dilanglangi. Nek sampean arep mlaku, arep tumindak mesti dituntun. Gara-gara ngoten sampean langsung kenal bapak karo ibu. Apa dadak diomongi pakdemu? Ora to? Lah, saniki dunung to? Lah niku, awake dhewe niku kenal karo bapak simbok niku ora usah disebut wong liya, ora usah diomongi wong liya, ora usah dadak aku perkara liya. Kecuali nek sampean niku ora tau digemblar, ora tau digendong, ora tau dimong, ora tau dikeloni, ora tau dituntun, ora tau didang-dangi. Ya kaya niku nek sing wanita-wanita karir apa bapak-bapak karir niku nggih to. Oh, anake disetrake, dikeke Pak napa Mbake. Engko pemekasaran ayo le mulai Ibu. Iya, Bro. Lah ora tau ngopeni wong neteki wegah dikeki susu sapi. Anake aja ngomongane sapi lho ya. Ya kecuali nek pancen ibarate garing maksudnya air susunya tidak keluar. Niku iku darurat. Tapi nek ibarate alasannya karir sakniki ngeten, Pak. Alasane ibu-ibu niku napa ibu-ibu muda niku nek gara-gara karir niku anak dikon ngopeni mbake terus mengke. Terus nomor loro alasane meneh napa nek bodi tubuhnya gawayane besok tuwek ya tetep eot gawayane ra ukur ya to. Nyusoni anake wae wegah. Wong ngono jarene ya salehah kok ngendi. Ya ora supaya salehah. Dadi aku wis pokoke ya ngono, wong wedok kok ora gelem nyusoni anak, kok ibarate dhek pakaiane slimin, aku ora ngomongne salehah. Ya wis parah ngoten niku ya. Dadi jenenge ibu niku ya nyusoni. Dadi ngeten, anak itu secara tidak langsung itu akan kenal bapaknya ibunya walaupun tidak dengan perkara lain. Ngoten. Lah sama awake dhewe niku nggih. Kenal Gusti Allah niku nek ibarate dadak nganggo perkara liya. Kadang kan ngeten nggih, sampean niku dek cilik men kenal bapak ibu niku ngakoni nek kuwi pakmu mbokmu niku tanpa dengan syarat yang lebih. Ora usah dadak kowe kei warisan sing akeh, ora usah dadak kei kowe bukai bondo sing akeh. Ora usah kowe di sekolahane nganti derajatmu ki dhuwur ora usah. Lah kadang kita niku sansaya gedhe niku sansaya goblok.
ngakoni bapak wae, ngakoni nek kuwi pake, nek ngakoni nek iku mboke, nek ngekeki warisan akeh, nek keki bondo akeh, nek nyekolahne nganti awake dhewe pangkate dhuwur akeh ngakoni nek niku bapak karo ibu ngoten niku anak apik wae lek. Apik. Apik utekmu. Lah iya, wong arep ngakoni pake mboke dadak ngenteni weweang sing oke. Dadi ngeten mengke tak ajari melih. Aku ora ngajari, wis pokoke ngomongi ngono lah ya. Padha wae jenenge. Niku nggih. Jarene awake dhewe nek bar poso ngoten niku, bar poso niku Idul Fitri niku kembali kepada fitrahnya bagaikan bayi yang lahir. Maksudnya kok imanmu kenalmu karo Gusti Allah ya kaya cah cilik ngoten niku lho. Kowe sajile piye? Kowe kuwi ngakoni Gusti Allah ki pangeranmu, sujud maring Gusti Allah, pasrah maring Gusti Allah, tunduk karo Gusti Allah. Ora usah dadak ngenteni nikmat sing akeh, rasa dadak ngenteni makhluk sing teko nyang kowe. Sehingga nek kowe ngono kuwi ketergantunganmu imanmu karo Gusti Allah ki ora murni, berarti bergantung sama makhluk. Lah niku ngoten niku nek bahasa tasawuf jenenge syirik, Pak. Syirik khauf. Lah kowe seneng karo pangeran wae dadak ngenteni nek nikmatmu berarti imanmu urung kembali fitrah, urung kaya cah cilik bayi yang lahir. Udeng. Nek bayi lahir cah cilik niku ngakoni pake mboke ora usah dadak ngenteni nikmat sing oke cukup dheke digemblak, dikudang, dikeloni, dituntun wis ngakoni nek kuwi ya sama sebenarnya sampean niku awake dhewe. Awake dhewe niku ngakoni Gusti Allah niku pangerane awake dhewe ora usah dadak ngenteni sampean niku nikmate akeh. Lha kadang wong tiyang lak ngeten to, aku tak ibarate engko ibadah nek wis pensiun. Aku tak ngibadah syukur karo Gusti Allah nek sugih. Nek aku wis pangkatku wis dhuwur. Lah yo padha wae wong ngono kuwi to. Ora ngakoni pangeran wae dadak ngenteni sugih. Berarti imanmu karo Gusti Allah ta'aluknya pada kekayaan. Ya, ngoten niku umpama secara literatur ngoten niku itu syirik sing khauf. Eneng atimu kuwi jenenge syirik. Mulane ku ora entuk cahaya, ora entuk nur ilahi ya gara-gara ngono kuwi. Jangankan untuk menerangi orang lain, wong awakmu dhewe jek peteng. Mulane bola-bali kula ngomong sampean ngibadah munggo syariat tok niku ibarate ngibadah kepada kosongan. Nggih, paham ya. Dadi ngeten, saniki kowe digemblak karo pakmu, kowe dituntun karo pakmu, kowe ditimang, dikeloni karo pakmu. Ibaratnya kamu ditolong, dijaga dari mara bahaya karo pakmu. Kamu dituntun pada jalan yang benar biar tidak terjatuh, tetah niku karo pakmu. Terus kenal itu bapak kamu. Ya sama. Saniki ngeten mawon, agama iku adalah tuntunan kita. Sing nuntun awake dhewe pinangka tuntunane Gusti Allah karo awakmu. Berarti sampeyan iki kudune dikeki agama ngoten niku wis ngakoni nek Gusti Allah ki pangeran. Wis ngono tok ora usah dadak ngenteni dhuwite dong ya. Wis itu agama mulai iki. Kowe dikeki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku pinangka sarana sing iso mbek napa nuntun sampeyan maring dalan kebenaran. Didudune kae lho le. Napa niku panggonan sing kepenak. Kanjeng Nabi diutus Gusti Allah pinangka sarana sing pinuntun awakmu. Quran ya padha, Quran niku agama niku sing ibadah dikek kenyang sampeyan kuwi pinangka pitulungan sing bentengi awakmu saka geni neraka, sing iso nggawa awakmu nyang swarga. Pramila niku rupane sing jenenge pitulungane Gusti Allah, penjagaane Gusti Allah nyang awake dhewe. Lah berarti nek ngono sampean niku kanthi anugerah agama, fadl agama, pinuntune Gusti Allah, wontene Kanjeng Nabi, wontene kitab terus kowe iso sujud, iso ngibadah pun niku wis awake dhewe cukup kenal Gusti Allah kanthi Gusti Allah. Dong ya. Dong burung. Dong to? Dong, dadi wa bima arafta robba, kowe kenal pangeran kanthi sapa? Ya gara-gara pangeran. Nek ra gara-gara pangeran, aku ora kenal pangeran. Wis ilmu kok kaya ngono ya apa neh ya. Ya pikiran dhewe pokoke. Dadi jlimet to?
Lah kowe selama ini kenal pangeran ya kuwi dadak ngenteni nikmat sing dhuwur. Jarene gara-gara gurumu, ustadmu. Ya memang itu semua niku ustad, guru, kiai sampai nanti Rasulullah itu Allah datangkan murabi kita. Tapi hakikate niku pinuntune Gusti Allah. Nah, sehingga kowe hormat terhadap mereka, kang gurumu, karo kiaimu, karo ustadmu sampai kepada Rasulullah kita hormat. Tapi kita yakini itu adalah tuntunan Allah. Kowe karo agama, karo amaliyahmu, ya kowe ibarate ora etuk yakin. Kowe yakin nek kuwi adalah penjagaan dari Allah. Itu ora? Lho sange awake dhewe niku arek suluk, mulane dibasane ten mriki ngeten nggih. Nek sampean niku suluk jarene iso apa ibarate iso mlaku menuju Gusti Allah kanthi amaliyahmu. Nek kowe jarene iso usul karo Gusti Allah gara-gara amaliyahmu, wis tinggalno ngono kuwi. Tinggalkan keyakinan seperti itu. Mergane ngeten. Wong niku sing jenenge mlaku mek Gusti Allah Subhanahu wa taala niku dia dipaksa. Ditarik jenenge jadab. Enten sing sampean niku dengan dipaksa ataupun secara Toat niku napa? Secara kehendake Gusti Allah utawa dipaksa. Mulane ngendikane ngeten nggih. Ubudullaha tau'an au karhan. Kowe nyembah Gusti Allah Subhanahu wa taala ngeten nggih. Yasjudu mang fis samawati wal ard tau'an au karhan. Barang eneng donya niki, enten langit enten bumi, niku kabeh sujud bali nang Gusti Allah, usul ning Gusti Allah. Eneng sing modele niku dipaksa, enten sing modele dengan sukarela, dengan kesukaan hati. Kowe pengen sing endi? Sing dipaksa apa suka hati? Ya kan? Nah, suka hati ngono nae. Dadi mulane agama sing seneng mosok nyang swarga dadak dipaksa cacan. Lah ya kadang wong niku nyang swarga lek dadak dipaksa to, Pak. Dadak dinyangi, dadak digretehi, nek perlu dalili ngono ijik belot barang kuwi jane pengen ke surga ora to. Iya to. Pengen yo angel, pengen dadak dipaksa. Ya innalillah to. Njuk karep kok dadak dipaksa. Ngono ya nek. Lah ya sampean niku jamane urung sadar ngoten niku dijak nyang masjid lek belot alasanmu biyo-biyo to. Lah iki nek ibarate ibarate patut ngoten dibondo. Ya to dibondo digawa nyang masjid. Lah iya to. Lah nek ibarat nyang swarga, kok nyang swarga wis dadak dibak. Ngaten iki nggih. Dadi barang sing enek langit eneng bumi niku, kabeh niku sujud maring Gusti Allah. Enek sing dipaksa. Maksudnya napa? Kabeh niku jane tunduk maring Gusti Allah. Enten sing kiyambakipun niku dipaksa, enten sing ibarate sukarela dengan hati yang pasrah. Sing dipaksa ngeten niki saniki wong kafir niku asline dhek niku taat karo Gusti Allah ora? Taat ora? Taat mboten? Taat mboten? Nek sampean jawabane nek dalam sisa amalia mesti mboten. Saiki tak nggih. Ane ngaten nggih. Wong kafir niku kaya mati ora? Mati. Berarti pasrah ora? Pasrah. Dipaksa ora? Paksa. Dipaksa ta? Iya dipaksa ta? Lah ya pancen nek panik kiambake niku ora dipaksa. Lu ibarate kan nek mati niku bali nyang pangeran ya. Bali. Ya mengko sujute. Engko ten mriko niku kon sujud menyang Gusti Allah sujud. Rakyat dipentung. Iya ora? Niku kiambake niku teng neraka dalam artian dikembangkan summa ilaina latur jaun. Dadi kabeh niku wong niku bali nyang pangeran. Bali nyang pangeran dalam artian tunduk. Makanya saya sebenarnya niku wong kafir niku ya taat dalam sisi hukum alam ya. Hukum nanti berarti di semua alam niku jane ya taat, wayahe mati ya mati, wayahe dihisab ya dihisab, wayahe metu sirat ya metu sirat. Apa meneh mlebu neraka? Ya dipaksa kan? Apa wong ibarate kafir niku mlebu neraka enten niku terus menyerah nggih Gusti manya pasrah, cemplung-cemplung tak nyemplung dhewe Gusti rasa digajel ngono. Ya ora, tetep dipaksa pakai penentangan jane ya ora gelem terus ibarate nyang malaikat niku dicencang gulune mriki karo sikile ngene terus kaya bal boling nggih. Dadi glundung ngaten niku. Dipaksa. Sebenarnya ndak mau.
Makanya ngeten lah, daripada ngoten niku ambek-ambek ya wis pasrah wae. Nek kowe pasrah malah dari awal nih kita tunduk kepada Allah, sujud kepada Allah dengan pasrah niku final jannata hiyal mawa. Kowe tak ibarate kowe pasrah, kowe taat karo aku dengan sukarela, maka tempatmu di sini. Nek kowe ibarate taat karo aku, manut karo aturanku dengan terpaksa, mulane ya panggonanmu neraka. Maksudnya bukan taat dalam sisi ibadah lho ya. Nah wong kafir niku taate ora nggon sisi ibadah genas bangkang. Tapi dalam sisi hidup niku wayahe lara ya. Lara wayahe mati ya. Iya ra. Ngoten niku wayahe blangsat ya. Blangsat niku apa-apa wong kafir terus mblegedu ya ora. Lah terus larane dheke, matine dheke, blangsate dheke kuwi ning ibarate alam kubur niku bal-balan mungkar nangkir, eneng masar niku dheke klelep karo luwe, terus sengenge dicedhakne sak napa ndur sirah ngaten niku, ngonten-enten sirat niku pontang-panting ngasih jeglok, itu atas dasar pemaksaan dari Allah. Ngaten nggih. Mulane daripada sampean niku ibarate padha-padha bali nyang pangeran. Niku daripada awake dhewe terpaksa, akhire malah sengsara, ambek ya wis wae. Dari awalnya kita pasrah, legono, tunduk, malah bakale mulya. Ngene kok wangele ra ukur ya. Lah ya mulane kadang niku wong kon ngagama kok wangel ngoten niku jane pengen surga mboten Pak. Nggih pengen. Lah mun nyang itu nyang surga dipek paksa. Lah ya pikirannya kan yo kurang pati yo normal ngoten mesti nggih. Niku nggih. Wis paham nggih niki. Dadi niku maksud daripada nur yakin. Ngeten nggih. Sing pahami wa bima arafta rabbak. Kowe kenal pangerane gara-gara sapa? Pangeran. Mudeng ya ilmune sana. Wis jos yo pisan. Wis engko teko mah makrifat. Wis ilmu anyar yo. Ilmu anyar. Terus alsingipun. Bismillahirrahmanirrahim. Anuru utawi nur lahu kang kadhe nur al kasfu utawi pembuka wal basiratu lan basirah laha iku kadhe basirah al hukum wal qalbu lan ati lahu kadhe ati al iqbalu taimanut wal idbaru lan teratur. Dadi ngeten, nur ingkang naminipun nur niku adalah baginya ada sistem kamu dibukakan. Jadi kanthi nur niku ciri kasih sampean niku itu nur ilahi niku hatimu, mata batinmu itu dibukakan. Al kasfu wal basiratu. Sampean mata batine niku dibuka. Nek mata batin dibuka niku napa? Ngeten. Mata batin dibuka, Anda itu mensikapi keadaan itu dengan nurani. Orang nganggo kedengang ya, orang nganggo nafsu, orang nganggo kemarahan. Dengan hati nurani, dengan pikiran yang dingin niku tandane sampean niku ketika sudah dibukakan nur ilahi, basirahmu main. Laha hukmun, yang mana bagi basirah tersebut ada hukum. Hukum lah kowe nek wis pandanganmu basirah, setiap kejadian yang terjadi di lingkunganmu kuwi mbok balekke hukume Gusti Allah Subhanahu wa taala piye dengan keadaan seperti ini. Mulane kowe terus dadi wong sing bijaksana. Paham nggih? Nah, mulane wong bijaksana niku wong sing wis duwe basirah. Sehingga memutuskan segala sesuatu di dalam keadaan, tidak dengan emosi, tidak dengan kemarahan, tidak dengan dumat, ora dengan hawa nafsu, tapi dengan basirah. Terus dibalekne hukume kepiye, fiqihe kepiye, nuranine kepiye. Nah niku jenenge nur ilahi. Nek kowe pandanganmu itu dengan dibukakan mata batinmu. Wal qalbu lahu al ibal. Tengeri melih napa? Nek nur niku sudah menguasai dirimu, atimu kuwi wis madhep karo Gusti Allah. Wis ora anek liyan-liyan. Pokoke ning niku wae yang di hadapan saya niku wis pokoke hukume pangeran. Aku urip wis ibarate titahe pangeran. Niku wae kenal pangeran iki gara-gara
Wis keren iku tapi sampean niku kenal pengen sapa? Gara-gara pangeran. Oh kok iso wis pokoke. Kok nek rasa nerangke pokoke ngono ya. Iya ya. Iki dieling-eling tenan niku iku wis ilmu kelas tinggi niku wis ora ben-ben ya. Nek aku tak omongke nek biasane kiai-kiai sepuh nu ngomongke ngasih wasiat kule. Waduh ngene. Lah aku arek kele sampe luwih tuwek mbek aku. Ya kacau ya to. Dadi ketoke niku wibawa ngomongane engko candakana dhewe ning omah kanthi tirakat nganti riyado. Ngene kok nganggo ngopi karo ketempel ya. Karo ngrokok sisan. Tapi ya cara ngoten niku enten mawon. Nggih jenenge agama niku bisa masuk ke dalam jiwa kita dengan proses masing-masing. Tidak harus dengan sampean madhep ngulon nyekeli tasbih khusuk minyak wangi itu wangsit wah malah dadi syekh sampean kok. Walau kuasa iki. Dadi ngaten nggih nek kula pelajari ilmu tasawuf itu bisa ditemu dengan dua cara. Siji modele ngawur ya uraang ya. Nomor loro kanthi khusuk. Lah sing paling nek sik bahaya niku malah sik kanthi khusuk niku bahaya. Bahaya masalahe napa? Nek khusuk niku dadi tenan, dadine mengko dadine ndun. Dunya. Lah mutibate sampean sae cekelane tasbih nganggone jubah wis compang-camping sisan ngoten niku nganggo teken. Lah esuwan yang mahmul ya akeh. Nggawa gula. Ayo, dadi dunya apa ora? Lah nek modele sampean ngawur, biali ya tetep biasa, pakaiane ya kaos oblong, wae nyangkel nggo caping, ya nggo pacul ning atimu manteng Gusti Allah. Sing arek sowan kowe sapa? Ya to. Wong tampange ramber jaji, sing model pakaiane ibarate wingi mereman, saiki ngerti ilmune kaya ngono, ya gen aku ra ketok gen ndak diarani wong saleh, aku wedi samar ning atiku cedhak karo Gusti Allah. Amalaku kuwi karo Gusti Allah. Aku cedhak karo Gusti Allah, usul karo Gusti Allah, ndak dadi donya, ndak dadi riak. Mulakno tak wis modelku biasa wae. Ngono ya nek. Pakaiane wis kaya wingi. Biasa nggo jin bolong-bolong ya. Bolong-bolong. Ya nganggone klambi apa niku nganggone klambi anak pang ya. Wis ngono ya ngono. Cukuran rambutmu ya gondrong. Semiran sih sisan. Tapi ngono ya enek sing usul karo Gusti Allah. Gen apa? Gen ora ketok. Engko nek mergane nek ketok konangan sampean ya tetep dadi donya men. Nek oh ngoten niku jalure ya beda. Yo, kita sampean pilih ndi? Urang ya ora pati wong necis-necis ngene. Busuk ya ora ketok, biasa-biasa ngene. Wis pokoke biasa mawon lah, file jenengan kados napa. Ndak usah dibuat, Bu. Buat enekmu kaya ngono sing tani nggih tani, sing dagang ya dagang, sing nendalan ya tendalan. Sing biasane mancing ya mancingon. Gitu ya. Enten cakruk ya enten cakruk. Masalahnya semuanya itu perlu cahaya. Jadi siapa tahu nanti dengan kita ada di situ awake dhewe niku bisa mengeluarkan atau ibaratnya mempengaruhi dengan cahaya, menerangi dengan cahaya kita. Cahaya ilahi. Jadi jalure macam-macam ya. Mulane gak iso ditebak, Pak. Sangger wali niku gak iso ditebak. Ya enek sing ibarate tampange kaya ulama kaya kiai, enten sing wis amburadul ra karo. Tapi atine niku kebak karo Gusti Allah. Iki ilmu wali lho ya isan iki. Ilmu wali. Jadi semoten tiyane kok siji nur niku baginya adalah pembuka dengan basirah, dibukakan mata batin. Nomor loro mata batin terus disumberkan dipaskan dengan hukum. Mulane nek kowe jarene wong tasawuf, jarene wong makrifat niku tos ibarate tanpa syariat niku goblok niku salah. Nggih. Saniki Kanjeng Nabi niku lak tur-turae wong marifat. Ngono ya cek ngajarke syariat. Lha wong saiki ngawur. Wis anggere ibarate wis dikiran iso mabur ngoten niku jarene ora perlu syariat. Ibarate kowe mboten salat to, Mbang. Aku salatku anti enek ndur wit ya. Salatku nyang Mekah oleh. Salate jarene nyang Mekah. Lho nek digagas ngoten niku aneh. Umpama salat dhuwur mboten Jumatan to, Mbak. Jumat aku nang Mekah ya. Jumatanku neng Mekah. Lah saniki Jumatan neng Mekah, jame niku beda ora, Pak? Beda. Beda geseh ora mriki kalih mriki? Geseh. Geseh lah nek mriki berarti jam 12 kono agek jam pira? 8. Mriki jam 12 mereka jam 8 agek. Jam 3 jam 8? Jam 3. Jam 3 sore apa jam 3 esuk?
Sore. Sore. Nggih. Sore apa awan apa esuk? Sengenge niku kok ngendi? Etan. Lah nek mriko niku Mekah niku kulon apa etan? Kulon. Lah saiki apa sampean niku kene kinaran jam 12. Niku nek kulon berarti sengenge agek jam pira? Oh lho to? Nah, berarti mriko wektune pun masuk napa dereng? Dereng. Berarti nek jaremu kowe Jumatanmu kok ning kono, dereng mlebet wektune, Mbah. Lha urung mangkat. Lha yo kacau to, wis repot. Wis itu jenenge wong apus-apus tok nggih. Ora enek ngoten niku. Makane nggih ngoten nggih. Ora usah ngoten-ngoten niku ya Jumatan biasa, salat ya salat biasa. Wis kaya umume manungsa. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi ngeten, kun indanas napa nggih? Kun indanas rajulun minanas. Jadilah kamu di sisi manusia sebagaimana manusia lainnya. Ora usah aneh. Wis malah aneh. Dadak ngono biarang ya ngopo. Ya sampean terus kenal, Mbah karo majes. Hari ini Jumatane nyang. Aku malah ketok janggal ya. Lah ya apa ya ora ngerti ilmu falak ngono lho ya. Wong donya niku berputar jarene kan kebal. Dadi nek enten mriki jam 12 berarti kan sengenge niku nyorote lajik ngene to nek teng kulon. Berarti kono ijeke esuk. Kecuali nek New York nek ngisor. Amerikane agek teng ngisor niku jam 3. Jam 3 bengi niku jenenge New York ngendi, Pak? Amerika niku jam 3 bengi. Ya teng ngisor mriko. Nggih to wis ketinggal sengenge jam 3 bengi sesuk kletis ngoten niku. Mriko luwih keri melih. Ngoten nggih. Dadi donya iki ngoten niku. Dan ya paham ya. Nah, sampeyan jarene wali mabur ngoten niku ya sampean percaya ya kenek ora ya. Nah, sekaremu wis pikiranmu dhewe-dhewe. Ngoten. Wal qalbu lahul iqbal. Terus atimu wis madhep karo Gusti Allah. Sakwise pandangane basirah diterapne kanthi hukum syariat, atine madhep maring Gusti Allah. Wal idbar. Wal qalbu lahu iqbal wa idbar. Atimu madhep karo mungkur. Kowe madhep nyang Gusti Allah ya mungkur. Niku sampean mungkuri sangka donya. Pun niku nek jenenge wong wis duwe nur. Nah, terus wis pokoke ngono ya. Niki salajengipun. La tufarrihka atau li annaha barazat minka. Niki makalah sing salajengipun. La tufarrih aja mbungahake kang sira apa atau taat. Li annaha krana sak temene taat iku barazat. Dengan keyakinan li annaha krana sak temene taat iku barazat metu mingka sang sira. Wafroh lan seneng sira biha kelan taat li anha krana satemene taat iku barazat muncul minallahi saking Allah ilaika maring sira. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dzalika falyafrahu wa khairun mimma yajmaun. Iki aja sira seneng kanthi taat kuwi dengan keyakinan nek kuwi muncul saka awakmu dhewe. Jadi kadang lek wong ngene ya. Mulana wong ki wa amma binikmati rabbika fahadis niku perlu dikoreksi lagi. Jarene wong lak ngene to, nek etuk guru nikmat Gusti Allah kan terus kudu diceritakne. Terus nek kowe mbok turuti nyeritake nikmat sing enek awakmu terus dadine apa ikhlas apa ujub? Ujub ya ujub karo sombong. Maksude wa ama binikmati rabbika fahadis niku sampean aja mbok asumsike nek kuwi nikmat mek kowe. Ora enek wa ama binikmati rabbika laka ngono iku ora enek. Ya gur nikmate Gusti Allah. Nikmate Gusti Allah ki akeh sing etuk ya ora gur kowe tok. Alam donya aman iki ya. Nikmat. Kowe udane deres ya. Nikmat. Langit rada sambet ya. Pariku dadi prasaja. Dan ya pokoknya ngono kuwi. Ya keadaan aman itu adalah nikmat. Terus ibaratnya damai niku nikmat. Ora terjadi peperangan niku nikmat, tidak terjadi gempa niku nikmat. Alam yang bersahabat niku nikmat. Tuh cerita ngono lho ya iso. Wong cerita aku amaliaku salat tahajudku ngene, salat duhaku ngene apa meneh ndak. Aku sedekah semene iki sak arep korban sapi nggon aku 30 juta deh. Wong pitu ya. Dhewe nek jos wong pitu ya.
Maksudnya kan mesti terus mbok bandingke karo sing liyane. Kelompok kae piro? 12 juta. Rane. Lho niki kan ngeten ya Pak nggih. Iku nikmat dari Allah. Pancen aku ora mungkiri nek nikmat karo Gusti Allah. Kadang momen nggih, afate daripada ibadah niku kadang repot. Lah sakniki euforia dina iki arek kurban ngeten niku. Nek sampeyan gak iso ngerem nggih. Niku gayane niku terus nganggo dalil wa amma bi nikmati rabbika fahadis fasoli li rabbika wan har terus beleh ngeten niku. Terus sakniki sampeyan golek niku mrene sing gedhe-gedhe sing apik-apik terus kowe mau nek wis kowe duwe sing gedhe dhewe apik dhewe terus mbok bandinge karo kelompok liyane. Kowe misale nggawa wedhus murino apa sungune berani kok murino ra disungu ya. Ya kan apa jenenge niku 17 juta. Oh ya kambing regane 17 juta. Berarti Garut sing sungune mbeleng keren. Terus kancamu nggawa wedhus rada gering. Wedok sih sisan linil korban kaya ngono apa ya sah. Iya. Metengene ya, meteng peneran, meteng dingu. Dadi ngeten ya, Pak. Fenomena seperti ini kadang ibadah niku nek kita ndak pakai itu tadi, ora nggo basira. Terus orang mbok balik kenyang syariat. Lah sakniki basira wis ora main sik lho, Pak. Ketika amaliyah agama sudah ndak pakai basira hati nurani, adanya itu kecongkaan, kesombongan. Padahal niku ya golek dalil. Wa ama bi nikmatika wa ama bi nikmati rabbika fahadis. Lah mbok ya nikmat liyane sing mbok critakne ora usah dadak nikmat sing enak awakmu. Masalahnya nek awake dhewe niku biasa menceritakan nikmat yang ada pada diri kita, nek gak iso ngerem ku ranti basira, mesti ya ujub karo sombong. Ayo rumangsa paling apik dhewe. Lho bahaya niku. Niku sing jenenge nek jenenge niku tamhul napa tamhul amala. Dadi sing ngleburke amal. Lho ora bahaya ta. Ya mulane prahara kesolehan niku tetep ada. Wong soleh niku tetep kudu dikawal kalau nur basira. Nomor loro dikawal nur basira, terus dikawal karo hukum. Hukume piye to kurban ki? Kurban itu secara bahasa adalah diambil daripada koroba. Koroban niku napa takorup. Takorup niku napa ngeparek. Sarana untuk diri kita mendekatkan diri kepada Allah. Ora nek kok jenenge jor-joran terus saingan utawa bandingan lu bahaya. Ya makane karo korban ya tamungi korban. Kene sapi pira Pak? Ya ora ngono, sak-sake. Dadi biasane dikoki ngono to. Per masjid engko saingan. Masjid kene iki sapine pira? 3. Wong sugih-sugih gur 3. Nggon aku sing wonge prapati jas wis 10 lha ya ora ngono. Lah itu ngoten niku. Margane kan enten sensus niku, enten sensus to. Pak Kaur biasane ya. Sensus kene pira data. Ngoten niku dipaparkan enten napa selebaran templek-templekke. Ya, go ya delok desa kono kae. Atase wong pedingan kok gur. Ya, ngoten niku. Ora jos nggon aku. Wis ra hancur, Pak. Oleh pendataan ngoten niku repot nggih. Jadi ngeten, kita harus kembali pada latubtilu sodakotikum bilmani wal ada. Jangan kamu membatalkan sedekahmu dengan mengungkit-ungkit dan menyakiti. Lah iki kasarane sampeyan ngenyek desa liya peh sithik niku lak ya menyakiti to, menyakiti perasaan. Apa nek ora gur wong sitok loro atas nama desa sisan lho sing gawa, sing keloro-loro wong sak desa to. Wong nglarani atine wong akeh dosa ora? Oh, dosane dosa jamaah sisan kuwi. Dosa murakab nggih. Mulane siji nganti basira nggih Pak nggih. Segala amalan mumpun niki napa hari kurban, saya dekat hari kurban niku sedekah niku Pak. Amalan ora pati ya sepira ning ibarate efeke, afate niku napa nggih luar biasa. Afat eleke niku neh. Lah nggih to. Afate luar biasa. Persaingan dan sebagainya. Ngono sing ngingu sapi ya buanggane ra ukur. Ya ora. Wong kowe sing ngingu sapi sing ngasih regan 40 juta. Menapa pira de 40. Gur petang. Lho, lah ngono pira? Nggon aku gur 16. Ah, wis untukmu anu kurang tenanan kuwi. Ya. Gur kuwi sing ditukuke melok koya sombong ora. Apa meneh sing diokeh nggon aku wis 5 borong. 6 diborong. Apa maneh sing tuku selebriti sisan.